nih. Iki sing jak mulai ora. Ngene kok jere bakul es teh duwe akeh. Amin ya Allah. Enak bucu tapi nganu. Tidak dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga Rismanise. Halo pemirsa, selamat pagi. Siang guys. Jam piro? Jam 10. Jam 10 pemirsa, selamat siang. Pagi menuju siang. Ki awake dhewe jane niate pe dodolan pemirsa dari rumah. Wis mamang ngono lho ceritane iki. Ning tanggalan kuwi warnane ireng tapi kok jek enek cuti bersama ngono lho. Terus aku jane pe mangkat dhewe. Dhewe marin jare wong nganu cah sekolah libur Mas. Aku tak melok bakola, yang rame yo. Tapi yo piye neh, bergendak lain pemirsa. Sepi bakole melok sepi renek wong. Awake tok iki sing semangat, kita raya awake dhewe sing kesemangatan apa tarae piye ya pemirsa. Wong niate yo wong jenenge ora ro ya. Wong niate kok mau wis diniati golek rezeki. Jadi dia berniat baik ya, Mas. Wis diniati golek rezeki tapi yo piye meneh ya pemirsa tarae wong rezekine yo wis mulai. Anake mobil pribadi tok ya pemirsa. Gak sampai nak mobil pribadi gak sampai tekan jobo, mung trimo mlebu ning jero parkiran jero. Dadi gak enek sing ning jobo ngene iki. Wong ibu marene ibarate bakulan ning jobo yo nyawisi wong-wong sing ning jobo ku yo. Lah nek turan luberan parkir kok nak parkir ora sampai teko kene yo spene. Berarti urung rezekine. Tara yo wong yo tanggal nah wae kuwi ireng tapi kok anu ya. Tapi kok tulisannya cuti bersama. Yo wis ora apa-apa kae wis kadung tak bongkar saithik. Lagi tak toto mejone. Apa kursi wis tak duno. Karek munggah neh kure tok wis ora apa-apa iki. Pulang-pulang kok sore enek yang dodolan. Semangat guys. Anggite iki kena wis enek iso awan iki wis alhamdulillah ono bisa. Nah, kuwi berarti. Mari yo bengi nganu iki. Saiki wis muda. Kaya bakulan iki rong dino lho. Padahal aku wis cawisan rujak. Rujake tak go. Wis bontot. Biasane ora tau bontot iki. Iya, biasane ora tau bontot kok yo bontot iki wong. Oh, ala yo. Wis go mulai neh. Wes bontot nek go apa ya. Ada mulai aku soalnya marane Cik Mahrin ngono. Dia mau wis melu Ibu Linda. Dia mau yo Linda tak andani nek kirane kon agak masuk. Nek kirane sepi yo langsung mulai ondam. Yo piye yo pemirsa yo dititipno adik dhewe, dititipno Mbak Erna. Ora lho Mas, cara bakul dhewe ora ngarah nganu. Lha wong mobile do mlebu kabeh iki lho. Iki nek bis-bis nunggoni bangok ning kono. Ndang. Dewe urung busen urung apa. Ngubungi barengan ning Japeda kok. Yo wis mulai pemirsa bakulan bengi ae iki. Tara ya piye neh. Adus mulai adus. Adus semblok aku. Nyamuk akeh kok awur sampah kok. Ya saya kayu aja ya ora kupit lho iki diluk. Ngene nek ngono nek ngendo aku. Oh, mobilnya teko nek. Pribadi. Ngono ndo aku dhewe ya. Ngono ndak mengane. Seatan dulu iki lho anjing. Pulang ngomong saya iki lho kadung tak bongkar saithik. Ngono lagi tak dundun tok lho, lagi noto iki. Es batu ki wis enek pemirsa, tapi aku yo urung kulaan banyu. Banyune ijek utuh kosong.
Iki bontote. Bontote. Piye Om rek sepi iki? Sepi rek kancane. Hah? Ndang. Halo. Ana bis siji. Ana bis piro siji, loro, bis mlebu. Kok tapi iki mlebu kono metu ngono ae pemirsa gak akeh koyo dingi. Gak serame napas tanggal merah ngono iki lho. Iki cek ngene parkiran kono cek lobong ket wis ngono ae. Nganti nangis sampe delok. Delok Indonesian Idol. Di BP ndelok ning BP keturun kan. Wis dodolan wis kesel pemirsa. Tapi ndelok cuplikan-cuplikan ning TikTok. Lha jemput nangis apa? Lah kok nangis aku yang nangis kok. Lha nangis piye? Duet ambek Glenn Fredly. Mas duet piye? Pentolane ning kene. Ning kene. Iki senjak mulai ora. Kok bokongku nyampluk, Dik. Tuh dipetik kompor nih. Iki perlu dicuci iki. Aduh, janji. Tenan. Aduh. Iki sing dhuwur kok misalnya sing dhuwur ono resik ngisor. Ini ya ke jane Tanjarno Tara. Lah wis diuneni, kowe iki ora tau nang aku nonton. Bengok dolan HP. Elah diapa aku ngomong ngono. Iki modele nambah-nambah ukara pemirsa iki. Alah, ora aku saksi bisu ning ngono nek mang. Sopo? Mas boter-boterku rek sing ngewangi bojone usung-usung dhewe aku. Alah uak kok iso tak bisu. Apa kata tetangga ini? Ngene kok jere bakul es teh duwe akeh. Amin ya Allah. Sawang sinawang pemirsa. Sawang sinawang ketoke budal terus tapi yo nek pas bejo-beji ning lapangan. Mas iki ku mlebokno Mas. Pulang. Iki lho. Rujak, sego, jajan nenek kabeh. Ya Mas. Mulai. Lah ora enak wong Mas. Lebu mari iki lho. Aku nek sabar ya Allah aku terus digo tempesan. Enak bisa tapi nganu. Kita dulu. Masih lebih sensi. Orang goreng jualan ya, Mas. Iki bolone Mas Haris pemirsa. Besti nih Mas Haris iki. Melawatan sabun kerek apa nih? Kuku ra udah. Iya, Pak. Lawan.
Yun kalau yun ini. Lah, aku tahu di kalau. Nah, kalau yang ini barang di Wih, ngana pemirsa besti nih Mas Haris. rasanya Nek enek wong wakai iki besti nih Mas Haris. Oke, mulai wis ngate mulai Mas. Alhamdulillah laris sesan sak dodokan tek. Paling cara mono ning kene nek Mbak Yuni aku cek wani buka Mas. ya ini buka boleh. Oke. Itu WA. Wis, Ya apaan? diisuk. Ya saiki udah bertelepon untukmu. Wong apa nganu golek nggone waduh. Oh, selawatan begini. Ya wis ana bakulan dunia iki pemirsa gak sido bakulan awan. Kok karek milih ning Barungan apa cok ning akhir sana ning Jompong. Terus karo Barungan Ronggon. Ya gak ketok raine. Gak ketok raine. Di peteng tara wong ireng saiki mana saya kadang aku topik keri. Lho bentote dene sik. Ya sambal pecel, gawe rujak. Sego jajan ituk-ituk, Botok. botok, sambal kacang. Nek tak goreng mesti kepangan pemirsa gotor-gotorku. Ja. Nek ning kene nek bature, Utri, bena utri kayak apa? Pangan Mas. Ini lho pemirsa Utri, ya Allah. Kemarin ini iso. Sekali-sekali pemirsa yo mlebu frame Mas Haris aja aku tok ae. Utri kayak ngene nang Berna gawe iku ana pisange. Pas. Bismillahirrahmanirrahim. Ada terus besedan labi kuwe. Sik Mas. Jadi ngebur ya Mas. Wis ngelak dimpet tekan omah. Yo tali tenan. Kuwi lho mangan rujak. Aku garap. Sono tenode. Tuku ah Mas tuku banyak. Ngene iki kok nek kon ngempet tuku esen nang dine menden. Ya Allah, banget kan bojo kuwi. Kan banget tenan minggu aku minggu ngombe kon ngempet teko menden. Ora aku ndur arek bakul es 3.000. Pemersane aku tak mulai. Lah wong tak tekon es teh iki lho Mas. Pemirsa, kan umumnya 3.000 yo golek sing 2.500 kok. Padahal dek. Ngono ki padahal. Ora ndak aku padahal dek. Kok iso? Piye, guys? Tangan dono motor, kita pulang. Dah.